Lestari. Lestari nggih. Oke. Lah tangi to, Bos. Uncek wis tangi to iki. Kowe kaget. Jare budek nek kaget iki. Langsung budek sok kaget. Yo sisiarne cek sing apik. Baik Bapak Ibu dari berbahagia. Bapake sapa, ibuke sapa? Loh, pripun to? Lah piye mok celuki kabeh bapake sapa-sapa rene terus piye? Sugeng dalu. Sing ngarani Kiawan ya sapa to, cek. Iki ya bengi to kaya. Piye to ki? Yo, Para pamirsa, ya wis tutukno. ampun. Piye kok malah ampun iki? Kowe iki bareng ora tak paido malah ampun ya. Lestari dikolaborasi garap pemusik karo pengrawit didu. Ya lah Digarap. mosok ya diduwi lho. Kaya jago mawon didu. Kabisane ngono.